Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komunikasi kan, bos. Kalau ketemu orang Jombang, ya bos. Yak gajahnya seger dik. Nah makan roti bos. Roti bos. Udah lupain kita apa ya? Di smoke. Bener digoreng kok so. Alah. Tempe kecil bos. Tempe bos. Nah, kopi semongko ni rene semongko ni kono. Kan tak ngene lho kok kene kok malah gorono toton iki to alah kita tanu yo semongko iki boleh. Enak ya. Kopi pin. Kopi enak ringan ya. Kan warungnya. Coba tempe bos. Ya udah. Kita mat kau golek kopi wi lho. Kuat. Ya. Bisa dulu enggak? Mudah deh kono. Oh, mesti blok mana? Mesti ada mana? Dek kok. Dek ngono. Ora enak bos mokone bos. Cepet enak, Bos. Kopi gak ada. Kok yasinan kok njaluk kopi piye to. Mantap bos ya. Mantap bos. Dote. Iki rokokan bos. Teman-teman bos. Iki Pak Adi orang nek kene bos. Pak Adi ning Sembogo bos. So, kerja daim dia mandaim. Daim. Ki yasinan ketiga dik ya. Piro? Telu to mat dengi. Telu iki. Lah ya telu awake dhewe to. Kok iya, ini lawas umat. Jan. Apa pesan? Wah, jadi kopi ya. Masalahnya warung kopi kok. Kopi. Ini kuas karo Mbak Yul, kopi yang Request kopi. Masih. Apa toh? Betul tak pakai semongko ngono lho. Iki kan entek aja. Sawo. Sopo e? Itu rokok kapuro kan. Kula tok wonge ana acara dhewe. Ning ngene iso. Ning titik Timur. enggak. Ning apa yang boleh? karo madu iki koyo repot lho. Timur deh. Nirihan. Kono bisa JTP le. Padha aku calone mlebu ning TP. Iki ning kene iso mlebu mat. Nyawangkut.
Bos Apa ya? ketemu Sama kona ya? Korek tau. Selamat korek mat. Apa ini korek? Gosek kota. Oh, apa 21 ya, Wak? Orang. Kita nih satu. Iki mangan semua ta bos kene bos. Kembang batang boy. Iki temu koncone ngopi kok Jombang ya. Dik. Tamu kok Jombang, Bos. Lho Jan. Tamu kok Jombang, Bos. Mau. Kan anakmu. Ulai-ulai. Lalai. Iya naik kok. Oh, kota. Jangan ini kita. Ini kan sangat Ya ora apa-apa iklan. Kene sing anu kan anake gak apa-apa, Mat. Ya Bos, wis ngopi sama iya toh. Mbak Mutin. Kamu nih dari Jombang, Bos. Jombang, Mojokerto. Nabi apa? Kuramu yo ganti boto, Bos. Kita mati kok guyu dese Jombang. Jombang Mojokerto, Bos. Orangmu yo ganti boto, Bos. Kok Bos dari Ora, kok ketemu wong Jombang ke Mbah Mutin, Bos. Terus ngopi, tamune Ini ketuane bos. Jojo tau ketuane. Aku wakile, Mat. Ya ora apa-apa wakil. Aku apa nih? Aku wong Padha wong biasane Mat aku, Mat. Padha wong biasane. Oh, kentang. Ya ngono ton kok. Ngono ton kok. Kalau kan bongkotan pendek. Wes ya iki mujud to karo ketemu dari wong Jombang kok. Maju kok. Ya aku ning kene biasa kok. Kok selamat bareng. Ora karo ngupung. Lah kampung wong. Kampung wong kuwi to kene kok. Ora loro-loro. Kok iki ketok kabeh kok. Ketok kabeh bos kok. Apa payah. Apa suwi bos. Iki yasinan yang ketiga, Bos. Rom nggone Pak Birno. Pak Berno almarhum bos. Iya. Bono dulu. Anu dikira ning kono. Bayang. Oleh dia. Iya, kira nih. Harga bola. Ya Pak Per, barang sak keluargane. Ya Pak. Iya toh, bayange. Iki karo nopi, nopek karo Pak. Satu kapel rono. Nek toh tempene pangan bi nek lombok kuwi enak met jajane. Kegaringan Ada. Enak mati-mati. enak sing bikin. Kok aku loh. Yo kene wis warek kok. Jenengmu tempe ini enak mat rono. Ya enak. Mangan jan sung tekno jan gak apa-apa jan. Kene semangat ning kok. Gak ngono tak tekno. Nah, Bos. Mantap, Mat. Daim. Cemal-cemal daim. Lah. Daim, Bos. Lepas. Kamu ini kenal. Bos asinane bos. Ya Korea Pramat. Rawam itu sih. Iki jobo ebek bos sih. Jobo ebek bos. Iki tamu ini kon Jombang bos. Karo Gus Nopi yo, tamu ini kon Jombang. Yo. Yo bos, yo kanca-kancane pene Nopi. Yo. Itu kon Jombang. Ada dol men Jombang lho, Mas. Jombang Mojokerto met ya.
Ana sing tabrakan gering anu. karo wis ngono Bos. Montore anu, motor sejikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.